Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku nge-spill wayang Gunungan Jawa Timuran, cek dong, Gegrek Jawa Timur. Yes. Ini wayangnya. Kapit fiber. Ya mas. Oke, cek dong bisa mas. Kawasan kapit kayu. Kalau bisa ke Gunungan Jatengan. Enggak, Jawa Tengah ya. Kapit kayu. Itu sing fiber ku ini titik iki pisan Jatengan. Iki Trawulanan Mojokertoan. Cek dong Mojokertoan. Kapit kayu. Ya lawas. Waduh kan sing mau Cuklek kayune. iya kapit kayu. Nah, iki der kapit kayu burine cocok. Dimaekno kono nang ki pasemane. Dimaekno situ-situ kono ngadepno. Ora kita to dimaekno ben 5 menit. Se. Lah ngono. Ngarep situ kawo peken ndukur. Ya. Kendukur. Wah, Mbak Mai, guys, iki kapit sih. Beri nyapa jangan tangan. Apa? Si belajar. Pasya Raska Salindra Sarijo dalang bocah kelas 4 SD. Dalang bocah terbaik 2023 kemarin di Taman Budaya. Usah. Iku sik jangkep 5 menit. Iku liyane kita to sik. Kita to. Dia santai anyar. Bawa polis ki saltokno lho. Wis ya. Kabeh kita to pisan iki kurang didik. Kurang 2 menit. Kita to kono gak apa-apa. Kono lho kita to kok. Wis dijajar-jajar kono ae. Jajar kono kah? Oke guys, mari guys. Kita to kono ketepok. Situ pinggir. Sate. Jangkep 5 menit. Noto jangkep 5 menit. Karep 5 menit. 1 menit. Nah. Jret. Wayang kulit Jawa Timuran Kayon cek dong. Gegrek Mojokertoan Porongan. Oke guys, mari. Jangan lupa Like, apa? Wis.